Aja aja gelo lan aja nangis ya Le tak kandhani. Oh mboten kula niku Le gandeng jenengmu ki apik lan ketoke kowe bakat mula nggonmu mayang sing apik sing lucu ning aja saru. Sing kalang bedalke lulang wis apik ning nggonmu ngudal piwulang kuwi perlu dipersudi. Iya. Awe dalang ngono tontonan lan tuntunan nggonmu dadi tontonan wis marmake wong akeh. Ning tuntunan supaya diupadi ben kena kanggo patuladan marang sakabeng mong sing padha pandemen marang kabudayan khususe wayang kulit. Lah iya. Teng mriki ta? Hah? Karepmu. Karepmu arep ning pojokan ya ora apa-apa. Ya. Ya. Ngendi sing sepi? Lho kok senengane ning sepi-sepi iki men apa? Lah mosok nek. Ya. Ayo. Ayo mbakmu. Kok sepira, Mas? Weh. Semene iki lho. Cilik men. Sembah nuwun. Lah iya. Men dulu nggo sik. Iya, dibukane gendhing. Oh lah iya, ho. Eh alhamdulillah nduk bengi iki awake dhewe kepareng suwanana ing daguran. Iya.
Beji kapane won ngaven Gunung Kidul? Oh iya, alhamdulillah. Heeh. Saurunge maca sing dadi hajate keluarga besar panjenengane ya kuwi Bapak Sumanto kalian Mas Angga Sandi Farisma. Saurunge ayo bukane gending sik, Nduk. Oh iya. Sopo sing kepareng bakal nembang iki ana Bu Liyawati. Oh iya, kon ngopo kon asmarandana, Nduk? Oh iya, buku asmarandana terus diteruske. Terus mengko sing kakung Pak Jadi. Oh iya, heeh. Iya. Ya ngen seneng kok, Nduk, nyenengke wong tuwa kuwi pahala. Bola iya. Lah iya kaya ngono mesti aja ke Bu Liya. Anca. Lah iya. Iki suarane klerek-klerek, Masda. Non? Suarane pun klerek-klerek. Klerek-klerek. Dices riyen nek entek batune. Mboten nggawa cas iki. Lah niku nggih rong. Iya. Nanonan. Anjas marahari mami sabar ya biyomu. Eh, apa anggriyane iki Pak Jati iki semangat-semangat e. Mbok yakin wis tonggoki Mbak Wedok nom. Lah iya, iki manusia sendok ora rawuh karo penari pentul. Ya. Rahman Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Dalam rangka sing kedua nduk, ya kuwi menyongsong peringatan HUT kemerdekaan RI yang ke-77. Ya harapane semoga kita bisa menjadi warga Indonesia yang baik dan selalu mengingat perjuangan para pahlawan yang telah gugur mendahului kita. Ya, dan juga dalam rangka mengisi kemerdekaan ini, semoga kita bisa memberikan yang terbaik bagi bangsa dan negara ini. Amin. Ya, angka telu. Angka telu ya widono rasa kepada para warga masyarakat karena sudah beberapa saat tempat terjeda karena pandemi. Terus iki ya dalam rangka juga menyambung persaudaraan ya dan tali silaturahmi antara warga masyarakat dan keluarga besar Bapak Sumanto. Semoga persaudaraan, persahabatan selalu terjalin selamanya, nduk. Amin. Ya sing ditungake kaya ngono. Tambah sangsaya rukun, tambah sangsaya guyub rukun, ayem-ayem tata titi tentrem. Lah iya. Tali silaturahmi ne saya cedhak, saya cedhak. Lah iya mujudake keluarga sing indah. Ya, terus ada pun juga kontribusi hasil kolaborasi dari penjenipun Bapak Sumanto. Oh iki sing mau iki swali isih kok, nduk. Oh iya. Diwaca sik. Dalam rangka ikut mengisi kemerdekaan RI dengan cara memberikan hal yang terbaik ya bagi bangsa dan negara ini ya. Maka dari tahun 2008 penjenipun Bapak Sumanto dan BCA Group telah banyak memberikan kontribusi dan support di bidang apapun kepada warga masyarakat. Oh iya, terutama dalam percepatan pembangunan. Yo, ditambah lagi. Yo, dari 2 tahun terakhir putra kandung pertama saking penjenipun Bapak Sumanto yaitu Mas Angga Sandi Farisma ikut berkiprah dan memberikan dukungan kepada Bapak Sumanto dengan cara turun dan membaur ke masyarakat untuk menyaksikan secara langsung kondisi yang ada di masyarakat tingkat bawah. Matur sembah nuwun. Terus juga kolaborasi yang luar biasa antara bapak dan anak yaitu Bopo Sumanto kalian Mas Angga Sandi F. Mas Angga yang turun ke masyarakat ya untuk survei lokasi ya, sedang Bapak Sumanto ingkang dados eksekutornya. Yono biodatane Mas Angga nduk. Mas nama as apa komplite Mas Angga Sandi Farisma. Pemuda 27 tahun lulusan sarjana ilmu pengetahuan dan apa iki? Insya Allah bulan September meneruskan S2 di UNS Surakarta. Amin. Yo, moga-moga yo kesempatan. Yah, moga-moga nduk. Lah yo. Dan pemuda ini mempunyai cita-cita yang tulus dan tinggi. Yo, wah iki umur muda. Lah yo, umure 27 tahun. Yosane 27 tahun padha penggenderku. Lah yo. Nah, pengendarku kuwi ya sudah sukses di usia muda kuwi. Oh, sukses dadi blantik, nduk. Oh iya. Ya sukses di usia muda. Lah iya, iya iya. Muga-muga ya iso kaya Mas Angga. Oh iya, amin. Ya, cita-citane Mas Angga ya kuwi satu meneruskan perjuangan penjenengan Bapak Sumanto dalam rangka kegiatan sosial untuk ikut membantu mewujudkan aspirasi ya masyarakat di bidang percepatan pembangunan dan di bidang-bidang lainnya. Oh ya. Adapun kontribusi hasil kolaborasi dari Bapak Sumanto dan Mas Angga Sandi Farisma adalah satu ya bidang percepatan pembangunan ya sing wis dibangun utawa dikerjake jalan aspal semi hot mix ya. Wah, sok belajar bahasa Inggris. Ya nduk bengi iki ya sinau belajar bahasa Inggris bersama-sama. Oh iya. Sing panjangnya kurang luweh ya 4 km di wilayah Kapanewon Ngawen. Ya luar biasa. Terus cor beton sepanjang kurang lebih 20 km. Wah, luar biasa. Talut kurang lebih 5 km. Ya. Terus angka loro ya kuwi bidang kebudayaan dan adat istiadat support pembangunan di tempat-tempat cagar budaya contohipun sendang petilasan dan lain-lainnya. Juga telah didirikan beberapa jumlah
beberapa rumah joglo. Oh lah iya, karo latihan maca. Latihan maca. Lah iya, ngarang aku diajari nulis ning ora diajari maca. Lah iya, maca ngene-ngene iki grobyakan. Lah iya. Ya, terus ana bantuan pengeboran air bersih utawa spamdus. Oh iya. Terus ana pelatihan-pelatihan UMKM. Nah, anduk tersangka papat ya kuwi ana di dalam bidang pendidikan. Ya, ana pembangunan gedung PAUD dan sarana perlengkapan sekolah PAUD. Ya, angka 5 ana olahraga dan pemuda. Ya, ana apa? Ana pembangunan sarana prasarana olahraga. Ya, lapangan bola voli. Ya, karo lapangan bulu tangkis. Ya, beserta perlengkapannya. Oh ya, oh luar biasa, luar biasa, luar biasa di luar. Oh ya. Terus kontribusi kegiatan Karang Taruna ana ing dusun-dusun. Oh ya, luar biasa, luar biasa. Lah ya. Terus ana angka 6 ana bidang pariwisata. Ya. Terus ana bidang perlengkapan dan aset pendukungan, meja, kursi dan lain-lain sebagainya. Oh ya, ana piring, ana gelas, pokoknya bola pecah liyane. Lah ya. Terus ana bidang keagamaan karo iki ana kontribusi pembangunan rumah ibadah. Oh iya, heeh. Adapun cita-cita tinggi dan tulus nomor 2 adalah apa? Cari di Google. Oh iya. Antek kaya wong garap soal wae. Ya kuwi ingin menjadi abdi dan pelayan masyarakat sebagai penjembatan dan pengusung aspirasi masyarakat bawah ke pemerintah. Oh iya, luar biasa. Heeh. Maka untuk mewujudkan itu, Angga Sandi F mempunyai tekad dan semangat yang luar biasa yang di tahun 2024 maju mencalonkan diri sebagai anggota DPRD Kabupaten Gunung Kidul. Yo, yang daerah pilihannya 4 Kapanewon ganti bayi Ngawen, Ngelipar, Patok, Gedang Sari. Wow, yo, luar biasa. Seko Partai Gerindra, Nduk. Oh ya, dari Partai Gerindra. Maka dari itu, Angga Sandi Farisma tidak henti-hentinya memohon doa restu dan dukungan dari segenap lapisan masyarakat yang tertinggi sampai bawah. Oh ya. Dan juga Angga Sandi Farisma selalu mohon saran, bimbingan dan kritikan terutama di jalur politik. Oh ya. Heeh. Ya moga-moga sing dikayoke panjenengane Mas Angga Sandi Farisma moga-moga iso kasembadan, Nduk. Ya, lan iso jujur sembulur. Lah ya anggone ngayomi para warga masyarakat. Oh ya, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun ugi kagem keluarga besar Pak Sumanto. Ya, wajan luar biasa dicepaki papan sing bawera. Lah ya, heeh. Panggunge rejing. Lah iya, heeh. Ya ngrasake nganggo panggung rejing, Nduk. Lah iya. Rasane kaya konser, konser wayangan kuwi ya. Lah iya. Nang kene iki wong-wong ketok cilik nek munggah panggung ngene iki. Lah iya, sangka gedene panggunge. Weh, ya jan wiar tenan, ya. Ki bengi iki awake dhewe suwan ana ing latan daguran Beijing, kapane wong ngawen Gunung Kidul iki nganti waranggono cacah 6. Oh iya. 6 apa 5 ta iki jane? 6 lah. Oh iya, nganti waranggono cacah 6. Oh iya. Saka pinggir kidul dhewe kana, ya ana sapa? Ana Bu Trinil Sudarti, ya. Saka Jeruk Legi Katungan Lipar DIY. Oh iya. Kadang iso ning Jakarta kurang gawean, ya. Ya ning Jakarta ki yo ngayahi gawean. Iya ning ya. Jaman dhisik aku latihan ki seminggu mulih ping 4. Oh iya. Kaya-kaya gur kene Wonosari, Nduk. Lah, sangka ke apa antusiase? Antusias. Lah iya. Mengalar ana Bu Liliawati. Saka ngelebak. Lah iya. Heeh. Mengalar meneh ana Bu sapa? Ana Bu Tarni saka ngelebak. Wah, lah iya. Terus ngalor neh ana Butia saka Watu Sigar Randusari. Ya Randusari Watu Sigar. Randusari Watu Sigar Ngawen Dik. Lah iya. Gunung Kidul Dik. Lah iya. Mengalor neh nek sapa? Enek Mbak Yanti mbuh saka ngendi? Oh iya. Wae saka Indonesia. Ya ngalor dhewe ana. Oh, langsung merengut lho. Iya, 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 iya. Ancen kowe iki senane ngedonke sinden. Lah iya, sak umuran dengkulmu.
itu aja aku kelas 2 SMP kok kelas 2 SMK ya nomba Elisa Kusuma ya seko ngendi seko Wonosari ya waring to oh seko waring Wonosari lah iya lah iya enggak nduk ya mriki ki anek bintang tamu ora ono ya sapa kayake nek ora kleru lho nek ora kleru ya bener ya bintang tamune ana Mbah Waluyo karo Mbok Suhin ya diaturi munggah panggung wis srepek wae ora usah serampat-serampatan iki pakem-pakem tenane lah iya engko disepoti srepek Mas oh lah kae sapa kula tok gati wis raya Mbah sing doyan jeruk ki mung munyuk lho Mbah lha kuwi do mangan kabeh lho munyuk-munyuk kuwi ya ago lha aku ya mung ngomong sing doyan nek jupuke kudu loro ora kena siji oh iya marai bombing salah ke wae. Waluyo. Lah iya. Heeh, engko Sugeng Dalu Mbah Waluyo, iki Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Nggih. Kaya anyep men ya kene jenengan. Kaya kaya semune sing. Ya sing senenge bobotan ning tindir atawa akur ya ngene iki. Ora tau akur sebab e. Ming mangan wis dadi masalah ora ya bojoku ta. Masalahe napa masalahe? Curhat sama karo anake karo putune kene. Jajan le mbayar kokean kok. Nyun ngapunten le. Lah, nek jenenge sangu 100 njot dhuwit kula gari 6000 ngeten iki napa mboten ken mureng-mureng. Oh, lah ya wong lenang dremis ngono kuwi jenenge. Eh mboten dremis. Lah, critane niku le jajan ora ukuran. Ha, nggih. Dhuwit 100 moko sesuk ajeng kula nggih jagong e garek 6000 ngeten iki entuk apa? Wah, ya wis. Eh. Aku ki ya mung ngomong apa anane lho mangan ki. Omong apa enenge ngopo? Lah ngapane apa? Aku bar mangan to ditakoni. Piye? Sampun Pak Empun dar napa sekul kalih godho mentrok. Kalih tahu. Terus kalih ndrok. Terus kalih tempe. Nah, terus kalih bregedel lha ngono. Lah kok dadi akeh men, mau ning nggon piring dadi tumpuk-tumpukan kabeh loro ki piye? Lah lengko mbayar ki jarene aku rak ming mangan siji ning lengko mbayar loro tekne aku muni dodo mentrok kalih tahu kalih. Ayo do tadi dobel-dobel kok. Aku ki rak ming kula niku mangan sego cara ngokone sego karo dodo mentrok. Lah nggih karo tegese ki ora kok kalih ki njot sampean ki loro ngono ki ora. Lah engko ora basa. Ora basa ora basa. Aku ditakoni basa. Balekke. Ngopo? Jaluk dhuwite 100. Lah kok ngopo? Wis bacun bayar yo wis. Bayar onemu mangan ra ukuran kok. Sesuk nek jagong ki. Oh tak kruwek lho kok. Yo kualek. Kok kualek piye ta? Sing mangan aku kok sing ngruwek kok. Sing ngruwek yo aku dhewe. Kulino. Ngawur. Ngruweki. Allah. Sesuk nek jagong ki ditulisi tulisi apa? Gandeng ditekari 6000 ki ditulisi donge ajeng 100 nek ngoten. Kok donge? Lah anggo jajan kebablasan kuwi. Ya. Sampeyan iki terkenal lho dagelan wis payu. Nggih. Oh jagong kok ora komplit ki piye? Lha teno nek anane ya kuwi timbang raket tok ya ditulisi. Kok dina disengeni ora dong. Wong apa? Aku iki tenan jengkel lho karo sampeyan Pak Ni. Jengkel tak ijolke tenan lho. Iki emosi ku kan bon-bon ngene iki. Ngombe dina kok emosi gampang tuwa, wis tuwa emosi malah saya bengkrut mbok sing sabar. Nah. Sabar apa? Sabar.
Wong kaya awake dhewe iki ditonton putune dhewe. Lah iya sadu kowe iki wayangan ora. Nggih nyuwun ngapunten nggih Nak, niki dasare niki Pak De sampean niki sing pikirane. Oh, wow, dasare niate padu saka omah kok. Sampun. Dene apa? Ora apa-apa. Eh, kula mboten ngelak kula. Eh, kula mboten ngelak. Mboten samre iki kula mboten. Iki aku ki ora sangu arep ketek kaya ngono kek ora ning sine. Aja men mbokmu gedhe ki ra nggo omben. Ora nggo omben. Ngene. Nggih. Piye Pak ne? Awake dhewe ning kene iki matur nuwun karo sing ning Bali. Lah nggih. Lah pun ngertos nek jenengan ten ngriki mboten ora sebut ke. Nggih. Nek kaya ngono iki kepiye? Sing ngejak padu ki jane iki apa iki ta? Nggih kok dijak ngomong ora tau kepethuk. Ora kepethuk piye ta? Awake dhewe rene iki ora mergo apa. Wis ngertos nek jenengan kali mbok suhin mriki mboten sebut ke. Oh nggih, nggih bener nggih. Dadine sampean mboten sah ngundang kula niku mengke kula tetep munggah panggung nggih. Lah nggih sing genah ora usah disebutke ya. Ora usah disebutke. Sing genah kuwi ora usah disebutke. Nek sing genah kuwi ora usah disebutke. Nggih bener. Nek wis cetha yo ora usah disebutke. Dadi awake dhewe awake. Wis ngerti nek dadi. Ngene, ngene. Aku ngono. Wis. Telek. Ya, ketok e urung uman iki. Nan, urung uman iki. Mau ngedep dhewe kula. Jare wis ngedep Pak Te. Lah kene kok ora ketok. Ngedep maksude kuwi wis disuguh wae. Oh la iya. Oh wis ding. Oh wis. Ya nggih. Ngene iki diatur. Wis ngene ya men ra ya men iki sing rawuh ki piyayi-piyayi kabeh. Piyayi kabeh. Pembawa-pembawa kabeh. Lah nggih. Iki Pak Dukuh sak kecamatan Ngawen iku kuwi Samirawuh. Nggih. Mau pesen ya lemu-lemu kabeh. Lemu kabeh. Nggih. Ning jarene kempes kae Pak. Napa? Arep lemuke jare jerone iki ora ning apa-apane. Iki mergane ngopo to Pak ne? Mergane iki do pesen karo aku lah nganti kaya aku ki tukang kepiye kok dadi engko tulung ngundakno bayarku ya. Dukuh-dukuh kon ngundakke bayare lha aku ki dapuk aku apa ning alam donya kok kon ngunggahke gajine dukuh-dukuh aku ya. Lah jare sampean ki ya sugih dadi pemboro. Diomongi kok aku ki atur sugeng dalu kawan para pamirsa. Lah sing aku kan dalem kok. Oh nggih. Nggih. Oke, to. Pak siapa sih? Pak Sumanto. Pak Sumanto. Pak Sumanto. Ngawedi aku. Ngopo? Ngawur udu kae kok. Guantel pisan kowe kok. Gue kok jauh telekap-telekap neng kini orang aku terus boleh mundur piyayi-piyayi kabeh kok padahal nggak pake Pak Sumanto oh sana senikah tau? Ucung ini Pak Sumanto yang kagungan putra asmane Mas Angga. Oh iya kalau keluarga Mas Angga Sandi Farisma S iya oke pokoknya ngedung aja moga-moga jumbo ingkang ginayo sembodo ingkang den sedyo injih leres piyayi ini bagus, enom, cakrak, cerdas, pinter. Nah ini kok nek nganti ra kabul iki wah kok ya kebanget nggih ya mula didongake nyuwun donga pamuji muga-muga jumbo ingkang ginayuh sembodo kang sinedya amin dongane donga apik mbah nggih arep kadang-kadang dongaku awakku dhewe delek-delek ke ndak ya ndongake wong iki sing apik ha nggih mula menika monggo kene iki toko bangunan. Lagi. Kepiye sesuk kowe tak pasangi paralon kowe apa piye men ra? Kepiye karepmu? Pasangi paralon men rada lancar banyune ning omahe lho. Halo. Oh, ben aku wis ra lancar to. Sesuk sumbat kok wis ana. Sesuk. Sesuk cara tersumbat. Sesuk ngono aku arep tak bangun kaya ngene Pak Sumanto ngene iki terus anggar kamar mandi arep tak nang CCTV. Weh. Jahat mentok kowe. Dadi nek nek wong nyolong sabun ki ketok. Walah. Ora perkara sabun sampean kok bagian urung. Sabun barang. Endi? Sampean mantuk bagian sabun urung? Urung. Ora dibagi. Lah kae ana kae. Ana. Di mau ulane suro ki reresik. Reresik. Nah, sanepa awake dhewe kudu kon reresik. Nek upamene ndelale pas 200 terus tiba ning lanteng ngono. Oh ya tetep dikumbah nek ora ya ngeres. Oke, saiki ngatur pamundutan. Oke. Ganten pamundutan saking CV Putra Kabul, jadi pun Pak Haji Giarto Juragan Kayu. Ya.
nyuwun gendeng pepeleng dipun bawani Pak Jadi kali Tombo Ati kur kagem Pak Sumanto kalian Mas Angga dengan ucapan semangat dan nyicil ayem matur sembah nuwun. Ya. Terus ngene Mas Dalang, nggih. Nak Dalang, Mas Dalang niki ora enten gendeng jenengan iki cara tandurane lagi arep apa ya subur-subure. Heeh, subur banget. Dadi oyote men kuat. Heeh. Mm-hmm. Ayate meni iso cekelan gah ora gampang rubuh ki kudu disiram lan dirabok. Lah sing nggawa rabok karo nggawa banyu sing nggo nyiram ki sapa to nek ora mbae sampean. Oh iya. Lah mbae sampean sapa? Ya Pak Kardi. Lah men disiram tandurane men kuat men saya subur. Pak Kardi diaturi munggah menyirami Mas Yusuf. Pak Kardi, monggo Pak Kardi. Ya tak kese nyirami ku ora nyirami nganggo banyu Pak ya. Disiram Pak Mas. Turuk, turuk. Monggo Pak Kardi. Monggo, monggo. Iki mbahe Pak Yusuf, Mas Yusuf. Boleh nggih. Lengen dangi yo rasa gedeblak-gedeblak. Kelaturi ngasok. Aku. Maturun Mbah Waluyo. Sido nyampun, sido nyampluk dalan sambel karo aku. Karo salaman ae. Mangga Pak Kardi. Mangke mawon niku, Pak. Weh, kuwi ora ngopo-ngopo kuwi gedheke cilike volume lho. Kenengane lah. Iya. Anje. Oh, tisu. Nggih. Wo masker. Kula kan gawake masker. Yen ngapunten kula trapne bojo kula nggih. Lha nek kene ora masker. Lah, diker sing masker ki kowe no. Diker. Bon bon iki. Lah dene kok di wong nyekel kantong kok dilekke kok. Nggih. Wong ngendi komen. Maturun Mbah Waluyo, Mbak Suwin. Sami-sami, Pak. Pak Sumanto sak keluarga ageng, anak kula Angga, Sandi, Faris, Ma, SP. Para lenggah sedaya Kakung Mbah Putri, para sepuh, pini sepuh, pepundhen sedaya. Nggih. Para yoga. Nggih. Ki Dalang. Nggih. Cilik. Nggih. Nini sinden, Nyai sinden. Sedaya mawon. Ingkang baken kula namung badhe ngemotaken putu kula. Putu kula Dalang Yusuf ingkang sampun sakwetawis nalika tanggal 21 November 2021 mayang wonten ngendi kae jembatan Pesona 17. Pesona 17 njero legi. Ten pundi Len Dalang? Kula nate ngemotaken Le gandeng jenengmu ki apik lan ketoke kowe bakat mula nggonmu mayang sing apik sing lucu ning aja saru. Saya kali kan ya, Le? Nggih, nek kula niku mboten sok saru sing nek saru sing ngajari Mbah Waluyo. Nah, mulai iki aku arep ngelike Mbah Waluyo. Mboten ngajari ya, Le ya. Tulung Mbah Waluyo. Panjenengane pakare. Aku arep ngelike Mbah Waluyo, tulung Mbah Waluyo nek putuku suatu saat nanti pangandikan saru dielike. Nggih. Oleh lucu nanging aja saru banget. Saru sithik ya kena. Sithik padha wae, Pak. Sithik-sithik ping akeh. Sithik-sithik. Sithik-sithik ning ajeng ngoten. Dadi dalang nggih. Nggonmu mbudalke lulang utawa mbedalke lulang ki wis apik, Le. Nggih. Dalang mbedalke lulang wis apik, ning nggonmu ngudal piwulang kuwi perlu dipersudi. Siap. Awe dalang ngono tontonan lan tuntunan nggonmu dadi tontonan wis marmake wong akeh. Ning tuntunan supaya diupadi ben kena kanggo patuladan marang sakabeng wong sing padha pandemen marang kabudayan khususe wayang kulit. Aja gelo lan aja nangis ya Lita. Ku mboten kula niku mboten. Sebab nalika semono aku pancen duwe kentek nyeng kuyung kowe ngantek tekan besok sak umure aku sak kuatku tetep tak sengkuyung ning ya kowe wanti-wanti pesenku aja nganti saru
oleh lucu aja nganti saru. Setuju nggih? Mbah Waloyo, kula titip nika putu kula nika bocah cilik Mbah Suhin. Tolong nggih dipun anu napa lawehi. Oh nggih, nggih. Ampun ngantos geblandang anggenipun sok kadang-kadang saru. Ora kelingan nek pas lagi pentas. Nggih. Lha nggih niku keras. Ngaten anggen kula saged matur supados mboten njelehi kula namung saged ngaturaken matur nuwun. Bisa malih Mbah Waloyo, Mbak Suhin. Tolong nggih putu kula diawat-awati. Nggih, kula awat-awati. Ben dadi dalang sing kena kanggo tuntunan. Amin. Matur nuwun nggih. Nggih, nyuwun ngapunten badhe ngersakaken lelagon menapa? Lah lagone napa? Sing badhe anu. Oh nggih. Kula nyuwun lagon Kelinci Ucul. Oh, menika pesenanipun panjenenganipun sederek kula Profesor Dr. Sutresna Wibawa, Ketua Dewan Pendidikan Daerah Istimewa Yogyakarta. Salajengipun samangke menawi sampun dipun tembangaken Kelinci Ucul badhe dipun onceki apa to sak temene sing dikemu suroso Kelinci Ucul. Monggo mangke Prof sekitar 10 sampai 15 menit diunceki. Matur nuwun. Nggih, sami-sami, Pak. Kula diamlopi mboten. Walah, kok nggih. Warah. Niki wae kula matur. Matur. Oh, nggih, monggo. Lah. Matur nuwun, Pak. Oh, nggih. Doyo iki. Matur nuwun. Nggih, sami-sami, Pak. Mbah. Nun. Masa lali apa itu? Sido jagong, oh lah ini kita lihat naik caci lagi. Eh, kita tersambut lah marah tak kayak iki. Sisanya ada pamundutan diwacoti mbak. Oke, oke, oke. Soalnya kita kebaca diapapi. Iya, iya. Minta lagu Gubuk Asmoro. Oke. Saking? Saking hujan pun nyok terus. Sinten itu? Saya tak wacane. Iya. Ora ya ora nek duite ya. Mboten undane saking uyanipun Waloyo Sidorjo. Sidorjo minta lagu Gubuk Asmoro. Nggih. Nggih. Saking pundi niku paguyuban menapa? Saking ada Aibda Bepol. Wah. Wah, Saimo SH MM. Nggih, matur nuwun mangke pun sendikani. Ngeten. Kalian menika saking nyun Julajuli. Waduh. Nggih. Dari Ketua IKG Korwil Kota Tangerang, Ibda Pol Alim Saim Napa niku kuwi? Di Saim to Pak Dik. Iki lho Salima, Saima SH MM. Saimo, ya Saimo SH MM untuk keluarga Kota Tangerang. Ya Julajuli mangke pun sendikani mriki mawon. Niki Kelinci Ucul riyen. Ngangge bawa mboten Pak Dik. Komplit. Sak kamat-kamat nggih. Nggih. Wah. Sak kamat lah kamat. Sak isane lah aku ya rung tau bawa iki kok ya. Ya. Oke, ya. Aduh. Kelin. Ceku. Salam-salam. Kagem pandemen ringgit purwa. Iya. Sugeng amriksani sarta kagem penggemar lan panjenengan ingkang nembe mirsani lewat channel YouTube. Iya. Sugeng mriksani lan ugi niki kula ajeng promosi. Oh. Apa kuwi? Niki Mas Dan lan kru menika ngladosi kaos, ya. Oh, ngaten. Kaos sing kaya di nek gombok dhe iki sedeng ora le? Nun. Gombok dhe cukup mboten? Kula sedeng mawon triple XL. Iki larak ngukur carane piye? Kowe nek kowe engko ora kaos kae engko kaos lampu wae. Niki kaya sing dienggo rencang-rencang niki. Ya lho sing dienggo. Oh, mboten iki. Mboten niku. Sing ngrasakaken saged hubungan kalian penjahipun Mas Gupleng kenrir wonten wingking kelir. Waduh, nggak kenrir kok ya iso adol kaos lho. Lah mula kuwi iki regane ya ora ana. Mboten larang. Ya ngawur iki ana sing panjang 80.000, sing pendek 100.000. Lho mula wong kenrir iki ya ngene. Apa ten apa-apa? Sing pendek 75.000. Oh, ya. Angga sing ngrasakaken panjenengan kuwi kelir kayak mentek kayak men Gupleng mengke munggah panggung. Ya.
kira iki nek kelinci ucul iki wong loro lho. Lah, nek wong loro ki ya entuk. Aku kelincine gek kowe sing ucul ngono sirku sebelah. Ngalor ngido kelinci kene lho. Ngono lho. Aku bak ngono ra sing meng arep dipondrong kuwi tok sono ku. Oh, semene ora pondrong wong lempah kowe. Iya. Ngobangi kutha sakaruse. Malam ki len joget ya kaya kelinci. Dadi len joget iki karo ndodok. Kowe wis nek dadi kelinci wis luwes banget karo ndawake. Karek ndawake kuping. Ngerti ku nek kelinci ra joget tok. Eh? Ana tugas liyane. Napa tugase? Nokae. Ya. La cepet. Ye ye. Bur.
Iya gak di pinanggan nih kondor. Napa meleh nih kebasing. Bubuk asmoro Jula Juli. Oke Jula Juli sih. Oke. Selak bengi. Langsung ya mas rasa lu sampe gunung. Mana? Ulang ke lah, iki wis jam setengah rolas. Nyuwun pamuten ya kok ora jolo-joli wutuh ming parikan mawon, pokoke ngene sing kurang ya sing gedhe pangarepane. Sing nek kuwi nek kurang aja ditage. Ya. Nanu-nanu. Langsung mawon. Aja tekek lorek lho iki. Mboten wis ra lorek. Lah nggih. Iki langsung wae. Wis tak amplas. Ketek ancet. Dadi polos. Ya. Makan mangga. Rasanya asin. Wah, bahasa Indonesia ya. Semoga Mas Angga jadi dan yakin. Yakin doe, yakin yo. Saiki zaman pendidikan iki miliki kanggo nomen-nomen. Nek sekolah yo sing tenanan. Tengok kanggo sesuk masa depan. Nek sinau yo sing tenan. Diragati kowe yo tenan. Wong tuwa nyambut gawe ra peduli wangi awan. Supaya anake sekolah iso sukses. Iya mene. Nuntut ilmu iku pancen perlu. Kanggone sedulur bu bagus bu sing ayu. Sekolah kuliah kudu sing tuhu. Sesuk yen wis gedhe iso kena kanggo sang. Nek wong urip saiki nom ora pendidikan. Aja ngangen-angen oleh gawean. Sebab gawean kono kudu nganggo keterampilan. Contohnya aku sing ra sekolah tetek ane menjadi dagelan. Apa-apa ayak to nek dagelan kuwi tenane angel gaweane. Wong atine susah kok kon gawe guyu penontone. Wajib kene sumpah ngerasa kelelakone dhewe. Neng aku kudu ngetoke bahan sing lucu digung guyone. Lah ngono ora kudu pati. Abot pancen sing dadi Pak Gur. Sawe nyambut gawe kudu tenan lan karo mesem guyu. Guru ora kena ngomong sing saru-saru. Sebab guru kena ditiru lan kena diku. Nek kuliah abot ngono sing dadi dosen gawe apa-apa tanggung jawab lan kudu konsekuen. Ora kena nyambut gawe nganggo ireng. Nek pengen ketemu kudu kanges. Macet kok Pak De. Coba cari orang cari dibaleni. Apa maneh sing dadi dosen? Terus. Apa-apa kudu konsekuen. Oh nggih. Mulang kowe mesti karo kanca ora perlu padha ireng. Nek ketemen ketemu dosen dadak kudu nganggo kangsen. Oh, dadi ora langsung ketemu iso ya? Ora iso. Oh, sampean apa tau dadi dosen? Aku wis tau dadi dosen yo. Dosen piye apa, Zal? Nek judul le persen kuwi blate. Halah, halah, halah.
Ya baca beda ya ngene ya. Sing jenenge wong urip ning alam donya nuntut ngelmu iku pancen perlu. Nggih, leres niku kan masa depan tenan. Aja meng dolan melulu. Nggih, nyambut gawe ning dinti iki iku perlu. Oh, ngoten. Nek ora entuk ijazah, ora entuk gawean sirahe mesti ngelu. Mula saiki iki dunia pendidikan memang harus dimajukan. Mulakno nek anak esok jaluk sangu tinggal sekolah kok jago sengeni. Murah. Aku kira gampang mureng-mureng. Allah. Asok omong sopo aku saiki tak takon dene. Apa-apa? Saiki ngene ya, aku apa? Tak omong ge. Iki ning sampean sabar ya. Iya. Umpamane lho niki guru umpamane ning dalan gedhe. Heeh. Kuwi eneng munyuk, itu bapaknya munyuk karo anake. Bapaknya dilale do tuntun-tuntunan gitu. Terus dilale si munyuk cilik kuwi mau disempet mobil nanti mati. Kira-kira bapakne muring ora. Ya muring. Anake tabrak mobil lho. Sabar, Pak Ne. Sabar. Sabar. Ngopo to? Sing muring iki meng munyuk. Lah ya sing muring iki meng munyuk sampean sabar. Iki maneng ning bapakne munyuk. Oh, karo anake. Delalae ning arep sekolah iki ning pinggir dalan gedhe lho, Pak Dhi. Lah nggih. Kek terus si munyuke kuwi munyuk cilik iki sing kira-kira. Sabar. Ora sak ngono kuwi yo. Lah kira-kira bapakne we ora muring-muring kok sampeyan ora dadi muring-muring. Oh iya saiki tak. Kira-kira nek sampeyan sing dadi bapakne muring ora. Tak takon iki. Iki ana munyuk karo mbokne nyabrang dalan. Anak iki mau ditabrak mobil kira-kira. Kira-kira mbokne nesuk ora. Ora mikir-mikir kuwi kok. Mikir liyane kok mikir. Ayo arek ngopo kowe? Mling arek munyuk-munyuke kowe kapan? Rasa mung ngono wong wedok kok kaya ngono. Iki mau julajuli sampun. Julajuli sampun. Asmara. Kados pundi menapa batin batine Allah kanjeng. Lan ki ana mang milih mawon ana Mbak Yanti, ana Mbak Lisa, ana Mbak Tia, ana Bu Tarni, ana Bu Lia, ana Bu Tarni. Mbak Lisa iki. Iya. Sing anyar. Iki mung sak lho kan jemen lho. Oh, kene men rada anget. Kene Dok. Goyang-goyang ngene kene. Kene cedak sih Mbak Lisa. Nulungi wong tuwa ki bantu tetulung. Wah, hitam dan putih. Kene. Sabar. Aku arep munyuk-munyuk kene. Ora. Sabar. Wong wedok ki mbuh gedhe mbuh cilik nek arep ngadeg repote ra lho. Sebabe wis benak-benak wis. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cangi. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Waloyo. Iya, Nduk, Cak. Nggih. Cak apa? Iki kaya cilik aku biyen ngene iki. Alah. Lho kok maido iki lho. Maido wae. Kowe nek ora ngerti cilikane to. Pripun cilikane iki? Cilikane iki wetenge blendis, rambuté brindil, gudike rata sak awak. Kayak angka 11 umbelen. Wek tumone sak jempol-jempol. Lah iya. Lah sing metane ya bendina ra iki. Bapak lo ya kon jenengan iki sia-sia kali. Darmane jenengan lho. Iso kok ngene iki ra kadusi nganggo banyu ya to iki dadi kok ngene iki. Maksane ora. Napa ngoten to, Bu? Wah, bendina dikosoki iki, no. Gemantine. Yen pundi sing dikosoki? Yen pundi? Ora usah dijelaske. Ora usah. Oh, nggih, langsung mawon iki. Langsung mawon. Langsung wae ora usah bandi. Monggo, Mas. Ya, langgam kowe sik. Yo. Langsung nih. Langsung. Yo. Yen lemah aku kelingan. Yeah.
Suarane apik. Jan apik tenan. Alon-alon nak. Lho kok muni. Oh nek iki ora muni kok iki, Mbak. Oh. Alus. Alus. Sangko aluse ora muni. Ya. Niki enten mamun dutan saking panjenenganipun Pak Kus bebek goreng. Oh, Pak Kus. Lha kok lekaipun wonten mriku. Lah nggih. Lah kuwi sing bathikan liyane bathik kas bathikan dhewe. Ya iya ora apa-apa. Wis ora terus ngagem kaos. Pak Kus ora bathikan ngagem gem kambi batik. Lah betane apa batikan karo kambi? Apa? Bagus batikan ya ora nggo klambi gak dibatik. Ya ya diimbuhi lho ya, kan ora lengkap. Nggih. Oh, niki to katelah Pak Kus bebek goreng. Iya. Jajas aku wingi barono lho. Ngopo? Napa kok Pak Kus nonton napa? Lamar gawean. Nonton wong jajan. Nonton wong jajan. Boten kula wingi sowan mriku kok Pak Kus. Nek wong ngeplok melu mangap, nek wong ngulu. Menika ngersakaken lagon menapa? Mungkin ngersake gerasakan Banyuwangi. Nggih. Monggo sing pepeling ke. Apa peling? Apa pamuditane Pak Haji Giarto. Ya sampeyane 500.000. Alhamdulillah. Ya men jenengan kuwi rasah didumur. Boten. Wis duwe sangu dhewe kok le. Dadi bayar larang-larang kok. Oh. Lah iya nggih dipinangkani wae sisan. Iya. Sapa sing pinangkani? Ki bawane Pak Jati. Oh, Pak Jati bawane. Pak Jati. Pak Jati monggo kula aturi. Kok Pak Jati kok mboten ketinggal toh ten pundi niki? Lah niku lho. Wah, delik. Neklun kaya ngono. Monggo Pak, jan kula pun kapan sanget kepengen mireng swanten panjenengan lho, Pak. Ora ngenyek, Bu. Wis mboten tenan janter ngiyang-ngiyang ya Pak ya. Engko nek dibruki galih Jati kapok. Mboten. Monggo. Kowe nang kono enek lenggah Pak Jati versi tua karo Pak Jati versi enom. Oh, kalih menika. Lah kalih menika. Ora sing entane lho, sing entane iki sing versi enom. Oh, ngoten. Lah sing mburi iki versi saru nek kae. Sing agong kae. Lah iya. Oh, lah iya nek kae. Nek kae aja dijak ngomong. Wah, lah ora dijak ngomong dhewe kok. Wis ora usah lah iya. Kae omonge ora basa wong pisan. Lah basa apa? Wis basa mbuh. Monggo Pak Jati. Monggo Pak Jati. Rukun. Nggo kol-kolah lho. Rukun Islam. Nggo kol-kolah. Ya dasare alus, suarane ya alus. Niku benten kok ale nek nyuarane iku lho. Lah pripun? Muatos ora sebenane nyuarane. Oh, menika ora atos ning rak penak gitu. Dur karepe ben nurut. Oh lanjut. Atos saru. Oh nyengeni sayang kok. Dendinoe dipisui aku. Aja diwales yo. Lah kula iki wis ora nek wektu nggo turu, anggen turu saged ler entuk sak leran ngono wis kuwi Pak Jadin ku mun teko wis Senin ku yo ngopo teko nek iki. Ngudang kok ngudang putu. Ora kena ngono, Pak Jati iki ya paring pituwah, paring pituduh. Nggih, okay. Mboten kula nggih mung guyonan. Okay. Mboten panggung niki gojekan guyon biasa. Kang lima punih. Kurang krasa, kurang krasa. Angger urung muni kene ngono kuwi dhisik tak paido. Ayo, nggo. Kang lima punik kling
Oh, pun sukses surat angin. Kang lima punik, suarane landrung, napase landrung, pokoknya barang-barang landrung. Bogoh, jangan. Kati, diano. Anu mak, nyun sewu pak, nyun sewu, lambirin jenengan mang cocok ya lega melanik. Ya aku ngajak kondo wae kok ya. Mang cocoke. Mangga, Pak. Ya. Mring para katindakno. Mring apa rasa somo. Wis bali nek iki bali. Susah kok, Mbak. Ya. Aja padha ditinggalake. Wis ndere sar turu wis ngantuk. Diasare ngetes kok iki. Eh kae lurung mulih kae lho. Sing mau nggih lho. Sing mau nggih lho. Sing mau nggih lho. Pak Joke nomer iki. Kae isa nang kono. Ya. Rukun lima puniku sahatate sahatate angko suci pati lha nggih nek ngendi apa kuwi bawa iki penuh penghayatan lha nggih ngoten niku menjiwai menjiwai ya kang angka loro solat dene kang ka tertalu Ramadan Ramadan nindak nopo so papat yakat papat yakat ngibadah haji ora komplit ta ke melu pipil kowe sing sithik melu jenengan ta nggih mpun nggih mpun ya terus rukuni Islam sam porno jeneng suarane Pak Sri ya wis selak wengi ayo Pak Kupak tak Pak Lailaha illallah
sampun Mbak Sangi. Matur sembah nuwun. Sami-sami. Niki gandheng wekdal pun enjang. Nggih, pun ganti dina. Nggih, kula tak teruske lakon dak kedawa-dawa. Nggih, Mbak Sangi nderek ndedonga mawon mugi-mugi panjenenganipun Bapak Sumanto sak kula wangsa Mas Angga menapa ingin dados cita-citanipun menika tansah pun ijabahi pun kabulaken dening Gusti Ngakarya Loka. Amin. Ya rabbal alamin. Matur nuwun, monggo kalajengaken kula tak teruske lakon. Pinanggih malih sanes wekdal Mbah Waluyo kalih Mbah Suhin. Ya. Ayo nduk neruske lakon sik. Ya. Ning sak urunge neruske lakon ya ayo dudu marang ngersaning Gusti. Ya. Kirim Al-Fatihah kanggo para pepundhen dalang sing wis ndisiki sawana ana ngersaning Gusti nduk. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugroho wa ilaruhi para pundhen dalang sakno Sumantara Al-Fatihah. Nggih matur sembah nuwun ya. Ayo nduk nerus kelakon. Ayo wak tak deraki. Sorote pandam sumula amadangi sroneng pasarean ngenane wadana remu-remu sang brahmana ku saning ruwuci sang brahmana agung tan kangso manjing kudu sanggar sangaruk karo gancaku capo regyana pati harya suning awi sang janing para sukrawa wonten ing kadipaten permalang. Penyiter Durna jumsalke kon jipuke malah delok iki tatane sapa ya. Kon ngenehke wele mlaku alun-alun eh kaya minak jingga eh ya engko tak kon fragmen minak jingga diteni. Ora salesan watuk jan minak jingga iki suarane serak-serak karo watuk-watuk. Malah ngono iki malah ketok alami. Senengane kok ora. Kedep tes ma aku nyawang selendang biru nyeneng ke tenan kusik reng kusik wah kaya selak ora sabar ya lah selak arep metu ayo kusik
tahan sik, dimet sik. Lah iya truk, lah iya. Yo Mbak Elisa. Anyela ini. Yo. Ayo Mbakmu. Iya Pakmu. Iya, karo. Anye. Anyela ini. Kusik neng kusik. Ah, ora sabar. Ampun disengeni lho. Hah? Aja diseneni. Mboten, ora diseneni. Yo, suarane apik, Kak. Janji. Janji. Selendang. Kowe engko metumu nek wis entek iki to. Reng. Kepiye to? Nggo entek iki disrepeke. Oh, lah iya. Heeh. Yo, selendang. Selendang biru. Selendang. Selendang biru. Among enak hati nuratakan batin setiamu. Yo, bareng. Selendang ayo maca pamundutan sak esuk. Oh iya. Pamundutane Pak Kus mau. Iki gandeng nuwun sewu urung mampu grajakan Banyuwangi ne Pak Kus. Ceng dipun gantos menapa? Oh wis mangga. Yes. Sing penting kali siap Pak Sari. Iya. Ngersakke nomere menawa. Ben mbok menawa arep ngejob. Lah iya Kak Le. Lah iya. Heeh. Heeh, lah iya sawerane apa iki? Wah, koyoke ya dit segepok tenan iki. Lah iya, mbok menawa. Wow, walah engko tak bakik waraka saksela. Oh iya. Lah iya, heeh, menku tak udud dhewe wae. Ya ora kok le apa kowe iki ya udud. Ora, aku iki cah sehat to. Oh lah iya. Ha, engko nang omah, lenget do maksude. Iya. Matur sembah nuwun sangat peparinge wah den sak slop iki sine ogah. Lah iya. Lah iya. Ana apa neh? Ki nggon WA ya ana tru. Oh. Apa nggon WA sapa? Seka. Ya. Sik nggon pesan berbintang iki tak dekek nggon pesan berbintang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Yusuf enten pamundutan lagu sake menonton setia gantungan Mojosari lagu capek gurung dibawani Pak Senen sawerane njaluk langsung karo Pak Senen mawon nggih salam kagem sedaya mawon wassalamualaikum muklas budi anake dhewe kowe kene sawerane sesuk wae ning ngene kinem ya nyawer sak bakule ya. Kulo jeng dalu bucange. Wah, iki wis gara-gara e. Oh, kuwi mau sore lagi to waca saiki. Lah iya. Lah iya. Nderek mangayuh bagya pahargyan dalu punika mugi warga masyarakat garing gelung tansah. Lho. Kok salah server iki? Kok garing gelung iki? Kuwi iki dek tanggal 26 ya, Le. Wah, iya ketak maca saiki. Lah iya. Kok yo kejadian. Iya. Nyuwun tembang Sri Huning. Ya, engkang nembang Mbak Ana sapa iki iki? Ana sapa iki wah, ora mudeng tenan aku. Lagu mriku kagentraken dumateng sedaya para kadang-kadang PWKS Nusantara. Ya. Salam kagem Mas Hani Pinto sing ngrebab kalian Mas Ripung sing ngempul. Oh iya. Aja. Nuwun saking kula Haris Purwoko. Wo lanang kok paipun. PWKS Live ya, TF 123 ya. Apa kuwi? Ewu ya. Terus ana apa neh? Wis kuwi. Lah iya. Terus iki ana saka Hong Kong ya, minta lagu nimbangno katresnanku dibawani ya. Nyuwun Mbak Elisa sing nyekar mau coba audisi. Oh ya ya bla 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 bla. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Ya. Lah iya. Lah iya.
Burang ngono kuwi Mbah Dokong. Lah iya. Lah iya. Apa sik iki? Anu kuwi engke fragmen Minak Jingga sik. Oh iya. Lah iya, nek iki ra tutuk lagune ra. Entak dipinangkani nang kene ya sok nang nggon aku. Oh lah iya. Heeh, wis tak cepaki sinden rolas. Iya. Sok ningan. Lah iya kene. Heeh, aku ya meng ngomong. Lah iya. Nggo Mbah Karsi ngadeg. Ke arah. Ya. Teknologi lah. Hei, pencet. Hei. Senengane lah. Yo. Nek aku dadi Minak Jingga sing dadi Dayon kowe. Lah kok iya? Mas Jagung dhewe. Terus sing dadi Damar Wulan aku milih sapa? Sing celentem. Ngelendemon karo Damar Wulan ora iso liyane engko sing dadi kencana wungu Mbak Tia. Iya. Oh ya kur ngethokke nek kowe ngono carane. Wis karo selak wengi. Tok. Wani mlebu ning taman sari rupamu bagus taruna siraja pati tanpa tono lakune si pira jago wanowani nyolong garwane mesti ayem baya aku iki wis gandrung kapirangu karo tiajeng kencotmu ya kuwi ra dweng maca kuwit ngono Dayun nanging bojoku loro waita karo puyeran puyengan heeh puyengan nyolong gamanku diwenehake karo wong bagus sing telendrem kon mateni aku mergo wis ora seneng karo Minak Jingga ngaten dayo
nyuwun bapak netul kiyem kula lurae kowe aja sembrono ngetutke aku aja kurnirake kandhaku ngono yen ya ora aku kuwi wis sebaya mangap sebaya mukti kencotot mungu tak jak Nyokrowati mesti didendo Nyokrowati mau dendo ana ing Bulambangan mergo waitarupu yang kan wis ora seneng karo aku soi iki sapa sing jawel lagu orang ngerti nek aku kuwi duwe gaman pedang Sukoyono dicolong karo Waito puyengan ya apa ramu kuwi sing nyolong aku ora nyolong lho lah kepiye wis ora seneng karo aku aja nyolong gamanku mongko gamanku gede dawa putu abang ora percaya nek gamanmu gede dawa kupiyaine semene kok paling kecil sapa sing tongai gaman kuwi Waito puyengan kuwi tegel karo aku ngono kon ngadeg mrene tak tugele gulune Waito Waito kembok to pateni aku ora to pateni mergane kuwi wis ora seneng karo aku aja ya ora seneng ra opo-opo ning aku aja to pateni apa kui tangane ngopo ayo bocah bagus kon maju mrene kon maju mrene bocah bagus ayo Kang Mas karo ke maju to Kang Mas ayo jeng wanita karo puyengan piye apa kowe wis tega tenan karo aku ya tega ora tega lah kok gamanku semene ya lah nek gamanmu kok ngilani kaya ngono to Kang Mas iju kaya gamanku kuwi sing ngenehi ke ibuku loro budi lah kok pirang-pirang kok to colong kabeh to ngehke bojo to ngehke wis bagus Kosel. Kaya dadi Waito puyengan ki, kowe ki wong sengit karo bojo kok ya. Sengit karo sampean. Heeh, tok-toke. Ya ora seneng tenan ki ora apa-apa. Kaya kaya ngene aweke. Cacat pisan. Cacat kepiye aku Waito puyengan. Lah kok kowe kok iso maido lah wong diajeng kencotot wungu kuwi wis seneng karo aku. Dayun bapak netul kiyem piye aku ewang-ewang ana ben bisa kelakon karo diajeng kencotot wungu ana ing kraton Muncul Kuwit ngono dayun nggih lho gandrung karo aku ngono ya wis ngono wae ya yun ya nek wis damar wulan tega karo aku mergo dicolongke gaman karo diajeng Waito ora apa-apa ning ya kuwi mau kepi. Aku bisa kelakon karo diajeng kencotot wungu ngono yen ya kencana wungu aku ndak wedi gandrung ngono lho Kang Mas jare tresno mbek aku sapa wonge kok sing nora tresno dayun bapak netul kiye ora aku wong elek kaya ngene iki ya nek tembang iso apik oleh bagus gede dua ngono lho Kang Mas kepane negara susu sama es jengger
waito aru puyengan. Danti waito aru puyengan. Puyengan lah aku yang neng kono. Orang kuat ngadep. Ya. Kan monggo aku sing wong tuwek kaya ngene iki ngadeg wisik sehat. Lah iya wong wis fosil. Fosil kaya ngopo lamun terus piye iso. Jajar jeneng ingsun iki diaturi nek ora kasuni yo ora kasu ya pe teman are kowe aja cedak-cedak karo wong bagus. Wes ngerti nek bojomu kuwi bagus. Heeh. Kowe cerak karo aku sesuk tak gaweke entong ngening Mojosari kuwi. Gaweke apa? Apa? Tak gaweke entong apa pilih muntu. Entonge sepira? Aku iso gawe muntu gedene gotong pat. Wingi tak nggo lomba. Tak terus ora nganggo kepiye? Ayo dicekel tangan loro. Terus di ngonok-ngonok ke waito. Soto alit munggeng diri. Ini sudah lo nyawang semua lo jonding leng Pak Dayun. Wi Bapak. Ye lurae. Iki ana wong ayune kaya ngene tak gandrunget mau kok tanpa mbales. Mbok kene. Napa kuwi nek ngono kuwi? Aja mepet-mepet ngulon ndak kegebrus. Terus aku kelumah ngono. Terus? Ya ngopo? Iki ki leren, iki leren. Wah. Gugel, lalu karo. Kendang. Aku wis gelak. Manuto sun lelo. Saras. Senengku karo kowe iki ora ana kang madani.
ora ana sak lumahing bumi sak kurping bathok kejaba sing tak tresnani diajeng wae ta rupu yengan gek terus gek arah tak tambahi meneh seneng karo kencotot bungu saka ing mojo kuwet ngono ya yun ya kencana bungu oh ya kencotot bungu kencana bungu heeh kaya ngono kuwi wis aku kesel aku tak bali nyiter ya kon ndak nganti kesuken kowe ra sida tresno aku alah arep-arepku kon ndak arep tresno karo kowe ke ya wis ora jaman lumrah jodohku kuwi wis ana dhewe nek kowe ora seneng karo aku ya wis pancen aku ora seneng karo ya wis ora apa-apa ora apa-apa ora apa-apa ya wis aku ngono wae ah amin njenengan ora ngerokok deng wis rampung le dadi minang juga kok isih lagi ne yo lagi ne yo lagi ne yo iso iso ngedeke wong aku wis dipaksa ngono kuwi le latihan sekesuk lho tenan bar sok gedangan kae lho nang gunaku kuwi latihan sekesuk merdeke sukro mangkara kuwi mau la iya tak ngai 100 terus piwulange ditokke. Lah iya kok le. Engko nek ndengelmu kuwi ora pandang bulu mesti dibeberke. Lah iya. Ning yo kowe mau kudu 100 e. Aku yo meng guyon. Lah iya. Lah iya. Ana apa neh le? Kok sik tak ngindahi jam. Iki jam pira to iki? Wah agak jam 2 seprapat. Oh iya, heeh. Lanjut ya ya tekan jam-jam telu lah gara-gara ya ojo kon anunan kembladeken ora apa-apa iki jangkane apa jaraknya dodoh lah iya Hongkong sendang biru wes ya Hongkong suka Hongkong iki mau request anu apa engke sing bener anak loro oh diganti yang ngenteni wah ya heeh iki wes ya terus iki sing ke anu ke apa jenenge? Entani. Hah? Tata sing tresno. Lah iya. Heeh. Selak serawase urip malah. Aku ya meng guyon. Lah iya. Ya napa dangune wis bawa terus nang kembang rawe iki engko karep dhewe bae tak tekane kene sik. Lah iya. Sing wis iki anu niki mawon nggih Pak. Wis digantos ngenteni mawon nggih. Iya. Nggih, matur sembah nuwun sing enteng ngedeg ali sah. Iya. Lah iya. Hah? Ngenteni kowe. Ayo aja meneng ya. Lah iya. Entuk ijal lah. Yo yuk langsung tapi ngadep. Iya. Teke. Teke. Heeh. Ndang. Ngadep sayang. Wes kulino ngadeg dhewe kok. Oh iya. Tegese mandiri. Iya. Iya. Ada yang gabut di sana. Ada Dek. Ada Dek. Lah iya. Teng mriki ta? Hah? Karepmu. Karepmu arep ning pojokan ya ora apa-apa. Ya. Ya. Ngendi sing sepi? Lho kok senengane ning sepi-sepi iki men apa? Lah mosok nek mosok ya arep nggon sing wong-wong rame ra ya ra ketok to. Lha sing sepi sing ora enak ruang ngono kuwi lho dadi ketok dhewe ngono lho. Lah. Ora kene-kene omah ya. Ning ana omah wis turu kok. Berarti dilimpe ngono ta ceritane? Wah, ya ya iyalah. Ya. Ayo. Ayo mbakmu. Kok sepira, Mas? Wih. Semene ya. Cilimen. Nen nen.
aku ngenteni bakamu kaya sing tresno kuwi sing kepiye? Tetes sing tresno. Heeh. Kepiye kuwi? Sing tes. Ditetesi ngene, Pak. Heeh, nek. Terus diblonyokke. Lah iya. Ya ngono kuwi apa piye? Mbokan ya ngono kuwi ta. Hah? Mbok-mbokne ndi aku kuwi? Iya. Mbok menapa? Urung dong. Ya. Lah kuwi judule apa kuwi? Lah wis. Monggo. Lah ya wis lungguh wae. Oh iya iya. Wis nah wae. Nggih, anu. Dah iki wong delok ning YouTube. Sapa sing delok ning YouTube? Mbah. Lah iya. Nangis zaman jeneng-nenge. Iya. Ana apa neh? Ana padang kuning. Apa? Padang kuning. Ya, ya Mbak Yanto, Yanti. Adine Mas Yanto. Oh. Ya, ya Mbak Yanto anu Mbak. Melu-melu tau kene. Iya. Mbak Yanti ngadeg. Ya, jumeneng. Ya. Kula nggih ngadeg. Oh, lah iya to. Ada-ada yang ngadeg. Iya. Aku juga tak ngadeg. Krekot nak gue ramen terima krekot. Kurcili. Hah? Kurcili. Wah. Ini sama blong, nono gini. Los malangnya. Iya.
nano nano angin nano nano anu cakepane no oh nano nat nat ya natian wujud orang aku pemanasan orang pemanasan tak ombel ini kan eh sangu pun sangu kiambak oh yaudah ya ngebal ini ya serak ya rapopo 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 natian wujud temong peksi nadian mong manuk nadian toming manuk ning iso nalin katresnan le apa iya ya ah buktine aku dhisik karo mbak yo mudu uyak-uyakan sip nggih gara-gara manuk oh iya perkara cilik lho kuwi telane lho la iya la iya ya halus manis lah wis kok ngarep oh setengah alos manis permrak ati sinden-sinden ki suarane nek karakter dhewe-dhewe karaktere nah Mbak Elisa mau kaya lengruk nek ngrungokke suarane kaya lagi jagong ngono kae lho gak lagune sing pelok ah persis kaya nek neng tarup madang ngono kae la iya la iya gak sing ngendang kimpul la iya kibote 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 aku pengibot andalan ya kibot liyane aku ora ono tanpa aku kibot ora mlaku wes eh kepiye to hooh wes engko golei si podang jenar ipa bunga inga tiku nyanding bisa dati tombo tombo yen liwat manut lho iki esok awan kon liwat po esok awan esok awan ning omah wis ora rasa keluyuran nang golek sing tak sayang Yeah.
Mbak Deyanti ya, Simba ya, leluhur. Ya, ayo terus kelakon. Ya, telutur. Ya, kintrem kahanane. Ya, ayo suwan bapak. Ya, ki bapak saja suwan yang peringgondani. Ya. Punapa ta merah bensong